Halo, Halo, Ma. Assalamualaikum, Ma. Waalaikumsalam. Mama tekan sini, Ma. Aku isi ning terminal iki arep balik. Hmm. Aku isih Saya ayu, tekan Pak. Hah? ayu-ayuben loh. Ya Allah. Isi ngantuk. Iya. Ayu-ayu ben. Nah. Jare wis mandi. Iya, iki wis ning gawean. Ayo iki ning pabrik to. Nah. Jam piro iki ya wis? Ya jam 7 ra. Heeh. Aku ki mambeng iki turu kan gasi udan. Lah jam 2 ki listrike mati, kentekan pulsa. Lah aku kan ning Mas dhewe. Pak Agus karo Mbak Anis saiki turune ning kidul sing nggone awake dhewe mangune kae. Iya. Wah, aku dira peteng dedet aku mlayu metu linggih ning nggon warung ya tengok-tengok. Iya. Terus aku goleki Mbak Anis karo Pak Agus, ternyata urung turu, 2:30. Aku terus ngomong, terus diisi karo Pak Agus. Terus diisi kan aku ora iso turu ya. Kemanjon kan wong jam 2 sih. Iya. Arep subuh aku baru turu. Lah iki mung ngebel ayase aku nembe tangi iki dibel koncoku. Koncoku ora mangkat senam ana tamune nginep. Aku kaget. Terus awani aku wis kok ayah terus ganti sepatu karo celana aku mlayu ning iki terminal. Iya. Ki ayu-ayu ben sing koyo ngantuk kae sih. Lah jam 2 kan nganu to ya, koyo kono sing enak-enak turu ra. Iya. Heeh. Terus ning pabrik iki ya. Kowe. Sarapane sangu. Kowe. Iki aku berangkat balik. Saya kelingan rambutnya Mama. Ya Allah, kelingan sayang. Kelingan. Aku kelingan. Aku kelingan kumis ayah. Ayah kelingan rambut. Aku kelingan rambutku. Aku kelingan kumis ayah. Ayo. Lah iya kumis ndi? Kumis dhuwur, kumis ngisor. Nek kumis ayah kan rambut iye. Lah tapi nek rambut kan ora ono. Iya, padha aku iya kelingan rambut mbur be rambut pisor. Iya berarti wek ayah loro wek aku siji. Berarti Ora lah. ya wek Rambut pisor kok. Kabeh aku Nek iya. Iya. Nek wek ayah kan rambutnya wis loro. Heeh. Itu aku kan siji. Ayah kan ra kerja. Pak genggu telepon. Mesti lah ya. Rambutnya loro rambutku siji. Mesti lah. Yo. Kumis. Yo. Ayah sing durung kok. Hah? Ora siji loro. Rambut pisor karo rambut pisor. Ora siji loro telu. Pisor mbek dhuwur. Nek ayo nek ngambung gulu kan keri-keri piye kowe. Aku karo jalan iki aku dhewe ya. Tapi akeh wong ning terminal minggu iki masalah. Iya. Cuma Aku wis Ma. Iya sayang. Halo. Dan Iya. dibantu absen ning gone keheningan, Ma. Iya sayang. Ya karo bersyukur. Aku tak gawean iki. Sama sehat-sehat bu Mama. Amin ayah. Aku kangen Mama. Ya aku kangen ayah, aku kangen. Berdua. Assalamualaikum. Ya. Yo. Waalaikumsalam sayangku. Nah. Ayo kita kangen sayang. Nyayang bibir ayah, ya. Orang foto ya. Ya. Iya, aku kok malah seneng aku kok. Aku sing tak bebel yo ayah yo.
Iya iya, aku yo mampak kok. Wis ya, Mas. Ya sayang.